rahmati Allah, nggo ngrahmati sing bener ya cukup, nggo ngrahmati sing bulat ya cukup. Mergo wa rahmati wasiat kullas. Dadi tenang ae, pokoke rahmati pangeran niku cukup. Sing waras ya entuk, sing bulat ya entuk. Sing alim ya entuk, sing makhluk-makhluk ngene iki ya kabeh ku entuk. Wa amma wafati, nak aku wis gak ono, fa inna a'malakum tu'radu alayya. Nak aku wis ra ono, iku ngamalem diketokno ning aku. Iya, iki ya ngeri-ngeri sedap. Kelakuanem, tukang delok HP, ora delok gambare bojomu malah delok wong liya. Iku kan masalah. Lha iku didelok Kanjeng Nabi, kelakuanem sing ngono iku lho didelok Nabi. Tapi tenang ae, Cuk. Fa ma wajadtu, nak ngamalmu apik, aku jejer pangeran, hamidullah. Aku muji-muji ni pengiran. Ini kalau Gusti delok umat kula beto muslim. Nak guyu ge buander-bander saking syukure niki. Saking apa? Syukur. Lah anak kowe ngamal elek, mumpung aku parek pengiran, cung tak jalukno sepuro kaya apa Nabi. Dadi ya makhluk-makhluk ngene iki lho sing ngarepku iku. Ora usah mikir wong liya. Nak apik, cung tak pujekno ning pengiran. Nak elek tak jalukno sepuro. Kau apa api enak. Tapi yo rodo isin nak keseringin jalan sepuro kan yo isin. Saya kisah salah, engkau dalu salah. Nek orang ngenteni sesok, engkau nek wis salah. Sesok salah. Salah. Awan sithik. Sore. Salah. Nah, padahal sok mben yang mempersaksikan itu kabeh ku Kanjeng Nabi. Mulai Nabi Adam sampai kiamat. Makanya status Nabi sebagai syahid, iku status yang Nabi nangis. Mergo mau. Umpama kesaksiannya tentang hal sing positif Nabi seneng. Yo seneng to Rip misalnya kesene. Wah Rip ngaji jejer Hamdani. Kan seneng. Ngaji apa? Sahih Muslim. Hamdan ngaji ngaji apa sahih? Muslim. Lan Hamdani bagian apa ngumumno? Kan seneng. Sahih seneng. Nah, tapi masalahnya kelakuanmu tidak selalu positif, pendak waras tok. Lah itu yang bikin masalah. Padahal dewe pangeran wajib nabika ala ulai syahid. Nabi tetap harus sebagai saksi. Nyekseni ketidakbenaran sing nabi di kepentingan duwe niat bela. Wis bayangno lah misalnya sing salah iku anakmu ta bojomu ning pengadilan. Kau yang muni ora, aku nyata dia. Muni yo mosok ngebles no. Anak. Jadi kalau sekarang milih nangis kan enggak ada sikap. Kalau sudah seperti itu kita bisa apa? Akhirnya Nabi sering nangis, sering tahajud, mau jaluk hak syafaat. Disebut wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak asa ayyam ataka rabbuka maqaman mahmud. Akhirnya Nabi resmi dikai hak syafaat. Terus Nabi ngumumno syafaati li ahlil kabair min ummati. Wis cung kowe dadi umatku iku bejo. Bulet-bulet lah tetep tak jalukno. Nah, tapi piye-piye ku salah, barang salah ku ora mbelane angel. Akhirnya Nabi yo nongan nangis. Sanggeling aku seneng bareng eling kowe nangis. Nah, delok bahak yo seneng mulang kita, ora maklaran politik ngaji yo seneng. Arek delok liyan iki. Ya Allah. Iku ngelem apa golek-golekan ya ora jelas. Tapi ya ora apa-apa, rahmate Allah ujem. Mbah. Kiai-kiai sing khusuk ya ora usah terus. Begitu ya ora kenapa-napa. Wong pangerane tenang kok ribet. Rahmate Allah nggo ngrahmati sing bener ya cukup, nggo ngrahmati sing bulat ya cukup. Mergo wa rahmati wasiat kullas. Dadi tenang ae pokoke rahmate pangeran niku cukup. Sing waras ya entuk, sing bulat ya entuk. Sing alim ya entuk, sing makhluk-makhluk ngene iki ya kabeh ku entuk. Mung wa rahmati wasiat kullas. Ngono nang khusuk nemen-nemen niku bentu. Cara bangun zada khusyuan zada jahil. Lah rewang khusuk ngono lah opo rahmati Allah ku jembar. Lah nek kiai bener kados kula santai terus. Maksudnya kan ya cukup lah, suruh ngene iki cukup, sebenarnya gak maksiat to. Jadi ruhe Nabi mlane dawuh Said Umar Hafid, dawuh beberapa ulama itu.
jika rohnya para nabi itu dihidupkan ketika musim haji. Nabi nyun sewu. Perso haji gayane nabi haji yo ning alam arwah. Dan masyhur ya nabi miyo sangking Ka'bah, muter Ka'bah. Aku mau ketemu Adam ketika tawaf iku ngene. Aku mau ketemu Musa, wajahe kaya iki. Ketemu Ibrahim, wajahe kaya iki. Aku ketemu Isa, wajahe kaya ngene. Jika rohnya para nabi itu hidup dan itu nabi pada umumnya, apalagi Sayyidul Mursalin, pasti rohnya hidup dan itu menyaksikan kita dan menistisfa' dan akan nyafaati kita. Tapi masalah itu nyun sewu yo rodo isin to. Isine ngene lho ya, misale ngene-ngene iki lho ya haji. Kan yo jelalatan ndok wong Turki Uzbek. Mergo ndelok wong elek wis bedino. Tapi nabi kudu tetep nyafaati. Gusti piye-piye niku tawaf niat golek sepurane jenengan. Misalnya kanjen Allah terus jauh mripate lho mat. Iku ngapal wae cah Uzbek gawe ngapal Turki. Terus piye misalnya kayak tadi. Selingan piye sering kok selingan. Selingan. Gak iku selingan ta sering ya? Wong-wonge gak menawa nak sing tawaf fardhu jek khusuk ya. Sing tawaf fardhu pertama. Awal-awalan. Awal-awal iki khusuk ora kabeh jek nangis bapakku sering. Umrah mbek wong sing rong tau paling apik wis tak jamin. Roh kabeh jek nangis ya. Kok nek mutawif kena gaet-gaet wes. Ambek go sandal mbek niat mari kok mbek motopo keseringan mergo sebut. Ya nak tawaf tak wari supaya haru ngajak wong sing rong tau. Ono wange sing ora rodoh ya. Nangis. Nah kena mutawif mlebu rodoh pertama. Wis kabeh. Aduh. Lho niki mboten nyek nyata kok. Iya ta ora kira-kira. Nggih. Engko nek sedok pinggire Hajar Aswad ya. Mutawif ya. Dangak mburit ya. Wis kumpul kabeh. Ana tambane ya. Nek sing ayu ketinggalan iku wis ana. Sing elek ra ditakokno. Aduh malah perkara tok. Akeh gak sing lakone jek ngono. Mbok lah ora melok sudon. Tapi nek kowe tawaf ambek wong sing urung tawaf roh Ka'bah nangis mulai masuk Masjidil Haram ya. Ono pelataran wis nangis. Wah, pula balik lah. Haji mbek wong sing urung tau roh Mekah. Kulo kan wis tau umroh sedurunge haji. Mulai masuk pelataran Masjid Haram, wis nangis. Wong ketemu mukimin-mukimin sing nang Mekah suwi, liwat dalan ndi, Gus? Takokane. Liwat kono wis sepi. Oh, omong ngene Mekah. Nang Masjid Haram, oh, omong ngene. Wis gak ono sakrale blas. Lah piye wong pancen pegaweane nang kono? Liwat ndi, Gus? Ya mbok terserah aku anut. Liwat kono wis sepi. Padha nang desa sing pertama roh Ka'bah, roh apa? Masjid Haram ora usah Ka'bah, masjid. No wangis. Ya Allah. Tapi ra kuwati wong terusane ngene. Subut oleh adol-adol sawah. Pertama harus sesuk kono sawah. Bareng wis haji rebar tak tak mbake ku nangis iki Ka'bah, tangan nangis sawah mkato. Aduh. Ya dadi nabi ku saking senenge Quran diwacakno wong liya terus nabi roh apa pirsa karepe terus nah mergo nabi untuk status waji nabika ala haula'i bayangkan kalau kesaksian itu tentang kesalahan kita nggih kesaksian itu tentang nabi gak kepengin menjatuhkan kita tapi yo ora ngarah nabi ku bodoh nih jadi mau nangis nangis roh kowe ini wis aduh cung cangcung piye nang bareng wegen cung nak pas ngene iki ya seneng pas ngaji muslim muarem eh muacem takok halaman terus maknani bari ku ra paham lah masyaallah macam lah kok macam-macam jos ngene ku jenenge umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pas ora bener jenenge umat sing kumat. Hadatsana Hadnan bin Sari wa Amjan Zaid asal jami'an an Ibnu Musir anil Amas bi al-isnad wa zaid Hadnan fi riwayati qala li Rasulullah wa wa alal mimbar ikra alayya. Ikra maca sira alayya ngata sing sun. Dadi niki malah riwayati lebih jelas. Nabi memerintahkan itu ketika Nabi di mimbar, berarti di depan umum. Napa di depan? Jadi Nabi di depan umum mempertunjukkan kalau beliau ingin mendengar Quran dari orang lain.
Semenjak itu terjadi tradisi qiraah ala syekh, apa qiraah ala syekh. Jadi kiai-kiai Quran nak diam, sing maca apa? Santrine. Iku niru kaya Nabi diam mendengar Abdullah bin Mas'ud. Kamana itu sono sanad qiraah ala syekh, apa qiraah ala syekh. Jadi muridnya sing maca, gurunya yang mendengar. Kaya Abdullah bin Mas'ud maos, yang dengar sinten Kanjeng Nabi. Terus hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaiba Abu Qurayb qala hadatsana Abu Samah hadatsani Musa bin Abdul Rahman Mis'ar anna qala an-nabi Abdul bin Mas'ud ikra aliya qala aqra wali qala konsil qala inni uhibbu an asma'ahu min khairi faqara alaih min awali suratin nisa ila qali fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahid wa ji'na fi ka'ala ulai syaita fa baka mongko nangis sapa Kanjeng. Lah anak kowe deres 30 juz kok ora nangis ya alhamdulillah mergo ora fa coroke paham malah rahatam sidik-sidik nangis. Lah nak ora paham kok nangis pas wa absiru malah nangis. Qala misar wa hadatsani ma'an an Ja'far bin Amr bin Firan bin Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam syahidan alaihim ma tumtu fihim aw ma kuntu fihim syakka misar hadatsana Utsman bin Abi Syahab hadatsana Jarir bin Amr an Ibrahim an qala kuntu fihim safa qala badul qom iqra alaina faqarat alaihim surata Yusuf qala faqala rasulun qomi wa wa ma hakada usil qala qultu wa ikhak mulane wong alimu miso yo oleh tapi misoe sing apik wa ikhak bocah tak kandhani orang alim wa ikhak celaka kowe ya koyo wong pak sing takok aku mau. Wonge telpon tak takokane mboten usah Gus. Pokoke jawab mawon niku tolak napa mboten. Wah, bocah. Kula ping ngamuk iku puas, rasane puas kula nganti saiki, pas ngamuk niku. Muang kelo wong. Kula nu juara lho ngamuk tiyang, tapi pas iku wis. Lho masalahe hukum, maksudnya nak masalah-masalah misale nyeblokno teh ta mecano gelas ini gampang duit sepele lah kaku kula. Hukum nang saurane kan gantung niat, nang ngepet tak telepon ra oleh ora. Wah mon. Kulo kan gak jenis kiai emosi, kiai emosi nang wong bingung-bingung ngene iki. Kulo kan sumbu pendek nang wong bingung kulo kan. Kulo gak jenis kiai sing gampang cuma kan ini hukum napa? Clear-nya itu kalau saya tanya niat apa ndak, mboten usah Gus, sing penting jenengan jawab. Wah amuk kulo. Bareng amuk tak terano. Nak lafadzku kinayah iku gantung niate sing ngomong. Lah wonge iku sapa tak tipune ben aku ro. Brung kula ketok ngamuk wedine ku kula. Oh, cara kula di kekuasaan. Sekolah no tenan. Sekolah sing ana kelas ya 4 meter persegi. Kultu wa yakhaq wa hilaqat parak tuha. Teman-teman maca ingsun ha ing kabeh ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala li ahsanta fima. Fa bina ma ana ukallimuhu akum id wajadtu minhu rihal khamri. Qala fakultu atashrabul khamra wa takdibu bil kitab. Kowe ngombe arak padahal kowe maca Quran lataf rohatta ujallidaka. Qal fajallatuhu al hatta. Dadi walhasil iku kunane kuno wong fasik ora iso dihindari. Semulane wong urip iku wis kudu kaya dawuh pangeran tuma arsal kitab alladzina astofaina min ibadina. Iku faminhum dzalimul. Dadah zaman Abdullah bin Mas'ud iku ana wong senengane maca Quran. Wong sok-sokan pinter bareng tengah-tengah maca gara-gara mangap tengah wong maca ora mangap ternyata tercium bau khamr. Akhirnya Abdullah bin Mas'ud ngamuk lho. Mung kowe iku maca Quran kok bau khamr. Akhirnya dijilid-jilid itu dituduhi mbek penjalin bobo. Tapi apapun iku kunane kuno iku sedunya ora ideal wong maca Quran kok dekku. Lah iya berarti dunya mulai saiki zaman akhir wis dadine ngene iki napa? Serasa kaget dadine ya wis. Niki dadi sing seneng keapian ya ora mesti wong sing steril kadang gong bulet. Lan summa arsal kitab ku alladzina stofaina niban. Kitab iki tak pilehno wong-wong pilihanku istofaina min ibadina. Tapi masuk istofaina wong iki dunya ya faminhum zalimul nafsi. Tapi sebagian yang tak pilih ku bulet. Bulet. Kalau nak nyontoh paling gampang itu TPG. TPG ini diso-diso. TPG tenan maksudnya orang yang beriwak-beriwak ini TPG tenan. Nak ceritanya kaya-kaya diso lucu ya. Aku yang ngerti kok Gus. Nak TPG itu kudune guru itu lanang kabeh tapi wedok kabeh. Nah terus piye? Tapi nak guru lanang ora mlaku Gus. Kudu guru wedok. TPG ini api Gus. Gurunya ya betah.
Tapi aku ya sadar ngono iku maksiat. Kowe iku maksud tempi. Wis pokoke ngono Gus. Maksude ngene iku mlakune tempi iki iku wong tuwek apa wong ayu sing mulang-mulang. Gak jawab ae. Wong nom ayu. Terus gurune betah iku mergo mulak apa mergo delok? Lho iki kesudan aku ra sudan. Tapi intine donya aku ra iso ideal kaya donya iku. Kowe haji, kepengenmu haji iku taat apa maksiat? Toat. Toat. Kowe seneng pramugari brewok apa pramugari sing biasa deh iku? Gak jawab jujur. Iya. Lah iya ora sengaja iku mari toat ta mari maksiat? Maksiat. Dadi asal ijek donya ya sing ngene iki Mas. Karena penjelasane asal ijek donya ya. Bulat lah maksudnya enggak kerja donya ya. Kaya Abdul bin Mas'ud. Ono wong ngaji Quran, cong dhewe maca Quran. Maca. Jebule tercium Omar. Ora Abdul bin Mas'ud wonge wong-wong sing dikongkon Abdul bin Mas'ud. Wah, mau Abdul bin Mas'ud. Piye jare ngamuke piye? Atashrabul khamra wa takdzibu bil kitab. La tabro hatta ujallidak. Cong-cong kelakuan kok ngono wong Quran ngaramno khamr kowe kok maca Quran kok ambek. Neng kene wae tak tutuki sih. Tapi gua cerita Arab lah itu. Tapi apapun iku wis donya iki donya. Lan wonten ulama sing ngendikan ngeten ya. Donya ku tetep donya. Nabi kurang apa nih Sayyidul Khalqi. Ketika ning Mekah di musa wong kafir. Nyongkone Nabi nek sing Madinah ku yo aman. Sopo sing ora roh apike wong Ansar. Tapi mbek pangeran bareng ning Madinah malah kumpul wong munafik. Iku donya. Intine yo padha wae ning Mekah musa wong kafir, ning Madinah musa wong munafik. Iku jenenge donya. Kowe di bojo elek ya mbok anggap problem. Bojo kok elek. Bareng di bojo ayu, kowe seneng tenan. Kono ora seneng. Iku ya lara urip niku ya lara. Lara ta ora? Lara. Tiap bojomu sing awit takoki wong kowe kok glembek cek iku. Tedir, Pak, tedir. Sajane aku ya mau, Mbak, tapi tedir. Krungu-krungu ngono iku lara gak ati. Lara. Jajal bojomu elek terus ketemu tanggamu kok entuk alhamdulillah, Pak. Kowe alhamdulillah. Padha wae gak? Nggih. Padha. Margo cek dunyo, agar cek dunyo ge liya flu aku mbak yukum. Sanalah. Wong cek dunyo. Ya dadi niki beda wae sebut ini lakot korok terus dadi ono piye? Fabe nama anak ukal limuhu it wajat tumin huri hal khomri kol fakol tu atas robul khomro watak di babil kita latap roh hatta ujal didaga. Jadi ini nego dijak bakas Quran yo gelem malah kesane pinter nyalahno Abdul bin Mas orang ngono Quran asli ini gak ngono tapi mambu. Repot. Wis kok wong zaman akhir yo ngukumi yo koyo ya utawa kelakuane. Sembah wis ora usah diterang iso kaya soal syafaati li ahli al-kafair min umat. Hadatsana Ishaq bin Ibrahim wa Ali bin Khusram qala akhbarana Isa bin Khan wa hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Qurayb qala hadatsana Jamil Ahmad fi hadha al-isnad wa laysa lana urani fa qala fa qala Ali Hasan tawalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdulillahi rabbina wa yakfi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nusita illa 'alaika anta kamithli nafsik. Falakal hamdu hatta tamdha wa ramdit. Subhanaka alhamdu wa ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan wa salli 'alaihi wa razaq. Wa tahsin bil akhlaq wa 'amali wa sawmi wa ba'd musallim. Allahumma inna nastaghfiruka min dinana wa dinina wa anfusina wa amwalina wa ahlina kulli shayatinina. Allahumma ij'alna wa yanfikana fik wa manika wa yadika wa jiwarika min kulli shaytanin marid. جبار عن الوادي عين الوادي بغي ما شأن كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم اجمعنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقنية الاستقامة وعلى المجيبة الندامة في الحال والميل قسم الدعاء. اللهم يا محب الأحوال محب الأحوال محب الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن حال وقفنا وادفعنا الشر عن الضلال وارزقنا أولادنا وأهلنا إلى مقام عدن المسؤول منكم والرجال وحققنا بحقائق أهل الكرب وسلقنا مسالك أهل الجدب واجعل الغيب مثل الشهادة واربط قلوبنا وأرواحنا وجسامنا
أخبرنا بربنا وحبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورجالا سلفنا وأتينا مزيتهم حتى نكون منهم ومعهم في رحمة الرحمن الرحيمين يا معدي لا تبتي يا معدي لا تبتي يا معدي لا تبتي سريعا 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 يا أرحم الراحمين يا من أمرد على شأن أن يكون كن فيكون كن فيكون كن فيكون اللهم بارك لنا في رجب شعبان وبلغنا رمضان وعنا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن ربنا هب لنا من أزواجنا ذريتنا قرة أعين واجعلنا متقين أمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين من سر الفاتحة